lek dadi lho ya. Itu ya. Malah yo kasih delok nek tak sama pinter. Jamal, aku lo jajal. Yo lo kasih kak delok anu nek kayak merang-merang. Terus lo ketok njaluk sapu terus ngono. Ngono iki ketok dowo. Sapu iki yo kok. Halo, halo. Hah? Lek apa nih? Tadi. Sarapan. Hah? Yo kok. Makanan. Rohot. Satu. Thank you.
Oh, my God.